biasa tenan truk ya kowe papan sing bawira mengko suguhane ya ilir ora kendhat ya matur sembah nuwun ya ono teh sore mau teh kopi wis ora mandek iya kok iki lewah wis telung dina lho truk wah telung dina luar biasa pokoke ya ya apa sing jenenge wong tuwa iki apa-apa ra ya wis ming kanggo anak to Gong. Lah iya ya wis muga-muga dongane supaya putra sing digadang-gadang mau bisa taruna ngungkulana bapa. Ya kaya ngono pancen sing apik ya terus. Ya. Udangane wong tuwa ngono iso anak ki ngluwi apa wae timbang wong tuane ngono. Ayo sing bener ngono kuwi ora kaya anake Bagong. Anak ngono anakku pancen tak didik tak dadekke maling ora. Malah dititik dadek ke maling. Ya, wis kaleksanan gone kitan bocah ya wis bagas waras slamet ku acara Siman Teguh. Ngono wis mengkari seneng-senenge. Awake dhewe sing ketiban sampur Mbagong metruk ya truk. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Nggawa kanca kang isor komplit. Komplit. Gamelan wayang son apa tos item. Heeh. Sound system. Sound system ya komplit saka ngisor wah jan awan mau ya wis uyon-uyon wah wis miyagane nganti do ngelengu. Lah ya wis iki mongsone wis bar poso terus riyaya mongko iki ya wis bulan Sawal. Wah ya terus ngaturake minane din wal faidin mohon maaf lahir dan batin ya terus. Ya. Ya marang kanca-kanca kabeh, marang para pepunden-pepunden, marang para kanca-kanca sing isih mirsani streaming Gatot Jatayu karo Darjo Channel mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Wes, wah, saiki kepenak ya, Truk ya. Apa-apa iso lewat aplikasi saiki mengucapkan selamat Idul Fitri nek biyen iki dadak keliling mubeng kemput kampung ngono kae salaman. Saiki iso liwat WA. Sing jenenge perkembangan teknologi kaya ngono kuwi, Rang. Kowe nek arep paham ngono. Kowe sesuk suwene suwe truk kabeh iki iso liwat aplikasi. Nggih, ngono to. Teknologi sesuk sing kedepan kuwi wong wedok. Heeh. Kuwi nek butuh meteng mengkari di-download. Ya ora iso kok wong wedok kok meteng di-download kuwi ora. Menan tenan. Lho saiki apa-apa iki perkembangan zaman wis ngeri lho, Truk. Iya. Ngono. Saiki sesuk suwe-suwe jenenge duit fisik kuwi ora ana kuwi nek blonjo saiki iso lewat aplikasi. Bocah ku anak-anak kuwi saiki nek dikongkon tuku apa-apa wis gambar wis anu wae. Nganggo apa ku jenenge? GoFood. Wah, madange dadak nganggo aplikasi nganggo GoFood. Wah, jan wis pernah-pernah tenan saiki. Iya. Ngono. Wayangan ngene kuwi ya wis mengkari transfer. Hmm. Wis jan Mbiyen ngene wayangan ora us kudu wah wis duwite sak bongkok ngono kae. Ya aku tau lho truk wayangan ning ngendi pokoke cerak pantai kono. Kuwi dibayar nganggo duit sumbangan. Tentu ditukah banget kae duit 2000 10000. Kanca-kanca wiyaga kuwi tak bakenya iki bagianmu sak tah kersake senenge ra jamak-jamak bareng dibuka. 5000 10000. Ya ora apa-apa sing penting genem. Alhamdulillah. Ya. Ana panyuwunan, Gong. Ana. Ya. Tak wacane le. Ya. Ayo dudu aku ya ming. Pak Dalang nyuwun pangapunten. Oh iya, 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 iya. Ya wis ora apa-apa. Mohon maaf sekali, aku bali bareng Ki Gading Pawukir. Oke. Iki sapa ta iki? Oh ya ya ya. Ya ya ya, ya ayo. Ya, wis ora dadi ngapa. Ya. Ayo iki seneng-seneng. Ya, ayo padha seneng-seneng wong ya isih dicepaki gamelan, isih dicepaki kanca-kanca pesinden ya isih padha wutuh. Heeh. Iki meng Mbak Pras sing bali mergono kepentingan mendadak, ya. Ya. Ayo nembang sing kepenak Gong dibuka rasane nembang cara mbiyen-mbiyen bae terus malah kepenak dia
Ning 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 nong nong nong. Ya. Yo, nek sadurunge nembang iki ana istilahe wong iki nek arep nembang kudu cekson ngono kae. Ha iya. Ngono sadurunge cekson kuwi nggunakake kanca-kanca wiyaga kuwi sadurunge. Ya, ngati-ati ya, Le. Heeh. Tak transfer tenang bae ya. Nek ra lali. Nek ra lali. Iya. Ana ngetes kanca-kanca Wirabradangga iki bakoh-bakoh apa ora. Oke. Ya. Coba dites sing gampang wae serepe gedhok. Wes, iki sing sing lugas wae, sing lugu. Ora sah dadak nganggo kintilan. Nah, mengko kintilan sesi 2. Iramane rada magak, rada sesek. Demung saron peking balung kabeh ra dicacah. Aku mung kepengen delok keterampilane. Yuk, 1, 2, 3. Ya. Ane yo volume ni podo, iramane podo, wah, walu biji ni. Nah, saya kis dengan materi yang sama neng sarone dikintil ke. Temungi rasa seru, ben sarone ketok. Yo, 1, 2, 3, ya. Lima bijine. Loh, lima. Iya. Tetep bijine walu. Wah, luar biasa ya, Tru. Ya, sekarang penabuh ya sih nom-nom. Ngono penabuh nom-nom, maka ya sih semego-semego. Semego ini agak banter-banter ya, madang. Iya. Ya. Saiki aku tak jajal. Sing tutukane sing mayar, baiknya memang membutuhkan kekompakan. Ngono. Kenong, kempul, kendang, gangsaran. Oh, uang gurung wantu kleru. Betoron terodo, mas bang, gurung kleru. Ayo, gangsaran. Tak, tuk, dong, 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 ya. Jangan nanti dumpyo. Yo, 1, 2, 3, ya. Iramane kurang sesek nek semun niku jelas iso. Ngono. Tak tung dono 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 ngono. Iramane aja ngayo jan to, Ren. Gangsaran cara racing. Ayo. Yo, 1, 2, 3, ya. Nyarian karo ndrodo kompak. Iya. Lha pancen ya kudu dibutuhke kekompakan sik jenenge piyaga kuwi, Tru. Lah iya. Arep nyoba meneh. Ayo, saiki rasa sing angel-angel bonang barung, bonang penerus. Ya aja kok dhewe. Ayo. Rasa angel-angel. Rasa angel-angel pangkur bae. Ya, pangkur.
Wah, ya. Pitu bijine. Iya. Wah, ya kompak-kompak arang yoga ki nek cah sekolahan ya ngene kuwi, Tru. Iya. Iki gelem latihan rutin ngono, wah. Lah iya, ya saking kanca-kanca ki saking larise kok ya. Dadi nglumpukke dienggo latihan wae angel ora jamak-jamak. Ning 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 nong nong nong. Risi-risan telololo yo. Dendeng kenteng teng sambil lontang tang kakang mendak yen mendak ulung ulung tang. Iki maksudnya mau kepiye iki kok iso 10 iki? Ha, maksudnya iki tulisannya kan ono 10 toh. Jaten manukan kunden tri manunggal merti dusun natas nitis netes. Dadi 10 iki. Sajane piro le? Oh iso 10 tenan. Ngegongi. Jane telu apa sepuluh? Telu. Telu. Sing ngendi to dusune? Sing dhuwur dhewe kae. Aduh dhewe. Manukan. Jeten, manukan, gunden. Nah. Oh, lan napas nitis netes ora dudu dusun ya? Ora, ora. Oh dudu. Iya. Apa ngerti ra kuwi napas nitis netes? Ora, aku dudu sing duwe dusun iki. Oh iya. Sesuk takon ro sing duwe dusun ya. Oh, oke, Je. Kakulo kalian dongakaken. Dongake. Hah, apa jenenge? Dongakaken. Apa? Apa le? Dongake. Dongake, dongake sedaya ingkang wonten mriki, ingkang dampet damelanipun menika petani nggih mengke mugi migu-migu. Hah, wis umup gundulku iki. Mah, mugi-mugi diparingi anu tetane tetuwuhan ingkang subur, ingkang kathah, ingkang bati. Amin. Sing dodolan dagang ya muga-muga diparingi kulake murah dodole larang. Dadi ya bati oke. Sing do lunga merantau ya ndang bali nggo duit. Mesane sing ning kene lho. Ngono. Ya wis tak dongake kabeh. Sing jomblo piye sing jomblo? Sing jomblo dongake ya. Sing jomblo ndang diparingono pasangan hidup kaya to aku iki dhewe. Kuliah jomblo. Hooh, lek kowe jomblo lare. Kuliah jomblo. Wah, tapi sesuk le pacaran bare SMKI wae ya. Kan iki lagi mlebu, mosok wis ndang golek pacar. Lah karo aku wae po, Mbak. Wah, lah piye to adoh banget. Ora masalah. Cinta iye, tidak memandang umur. Oh ngono ya. Duh. Abot iki. Kuwi aja ditiru gone bapakmu kuwi aja ditiru. Aya, iki tak ngaturake lelagon. Iki mau kayaknya durung ana mlebu transferan ya. Iki tak sulape HP-ku to. Oh, hari ini ada transferan, tak menyapa yang di Jakarta sana. Wah, Pak Antonius nanti tolong transfer ya Pak, tak kirimi lagu. Saya ini sistemnya kayak ngono ya. Tak kirimi lagu, lagune Ireng Manis. Ireng. Oh iya. Ireng. Ireng. Ya Ireng. Nganggut boral le. Apa mau ngidul lagi? Wah, orang dijak. Orang. Lah ngopo kok ora dijak nonton wayang ki rame-rame ora dijak ngopo bawane? Embu mau karo Baron. Lah ngisi bensin paling oh, ngisi bensin. Iya. Ya. Barange bareng pembungkik. Sida ya bawane dijak ya iki. Dijak. Nanti
bawa kok iki, Mbak? Iki bawa taunono. Oh. Megatruh, megatruh. Oh, iya. Ngarepe taunono, jadi do sama dengan T. Tutup megat bojo. Megat bojo ne sopo. Megatruh. Iya. Marang diko engkang tuhu rino wengi dadi aku sing kaget e. Kae biasane ngageti yo tak disiki. Mak jegul. Iki arep langgam apa iki? Langgam ireng manis. Alon-alon sik terus mengko jatil ke podang dutke lah manut yo. Iya. Yuk, yuk, yuk. In kelingan lelakonku sama
diaturkan. Iya, oke, siap. Oke, matur nuwun ya, Le. Iya, matur sembah nuwun, Mbak Risa. Nah, saiki gilirane sing ngrebab Om Geswan karo Mbak Tadin. Sepoti, sepoto apa iki? Orang kira, orang kira. Yes, monggo. Om Geswan. Kaya wong bingung. Ya, oke. Okay. Pe Mas Gading kabare? Cih, sugeng dalu, Le Gading. Jan wis wani munggah nang kono. Berarti iki wis wani ngendas-ngendaske iki. Ayo wis, yo terus ngendas-ngendaske. Sepenting iki saiki lomo sikek. Lah, ya urung. Tapi nek khusus Om Geswan aku ora lomo. Ya aja ngono kuwi. Biar almarhum pakmu kira aku lomo lho le. Ora bapak kae, aku ora kok. Beda iki. Ha iya, heeh. Ya wis rah popo karang putra dipati anom lah ya wis. Sak ucape kudu manut ya. Ambuh. Rata yoh kowe. Wis pokoke Om Kis wong Kiswa. Pokoke melu seneng wis dadi wis iso pentas nang umum dipirsani piyayi-piyayi kata, wah jan. Rasamu piyayi. Jadi Pak Lurah ya, tersilenggah. Ya Pak Lurah tersilenggah. Pak Daruri, Pak Sabto tersilenggah. Pak Sabto. Indi. Pak Sabto Indi. Si. Ngapur. Indi ya. Eh. Pak Sabto. Halo Pak Sabto. Eh, mulanya meripatnya dimatke. Walah, ya orang tahu ketemu ya karo Pak Sabto panjenengan. Meniko. Oh. Ingkang lenggah. Oke. Okay. Geng dalu Pak Sabto, asik mantuk Pak Sabto. Jejere sapa? Jejere Pak Sabto. Pak Daruri. Pak Daruri ki sapa? Ora ta ya kowe. Durori. Pak Durori, ayo Pak Durori. Pak Durori ki sapa? Ya bapak warga kene, warga. Ya udu, Pak Lurah. Wah, Pak Lurah. Wah. Wis sembrono iki. Geng dalu Pak Lurah. Cek, bagus biasanya ya. Menika sok. Oh. Ayo kowe wong wedok. Wong wedok sih biasanya pinter gelembuk iki. Anakku sok kulino nyahnyo. Nek aku kan wis kulino, lek sing gerung kulino iki jajal metu ora ngono lho. Wah aku ame ngabrak aku kok iso dikeki ra ya waku. Nek kaya iki ya. Ya sing coba. Kae. Iki kon ngopo ya Mas iki? Kon fragmen. Lah kok andang-andang wis wani akon aku. Lah piye? Arep duwit ora? Kuwi yo arep. Ah yo kene. Wah, jane iki persis. Persis apa? Persis pake. Oh, ta. Lan. Duwit. Wis pokoke sik nurun ane Mas Gading iki siji. Nek dia itu Mas Gading iki ora umuk. Ora umuk. Heeh, terus lorone celingus. Isinan. Heeh. Almarhum pake ya ngono. Nek kowe? Kusike to. Sing urung ditiru ki pokoke lomo. Oh, sing urung ditiru sing lelomo. Lah Mas Gandeng kan masih sekolah, dia belum bekerja, dadine ya belum dapat uang ngono lho. Oh. Mosok ya cah cilik mbok jaluki dhuwit ki ra ya. Ana aku ora urusan pokoke. Bangeteng. Lah sing penting dhuwit to. Dhuwit dadi dhuwit saiki apa-apa. Lah kepiye? Lah ya nek ya delok-delok sing dijaluk ki sapa ngono lho. Nek nah, gue saiki jelimen, kok jelimen? Apa? Prahmen. Prahmen. Yes. Prahmen dapuane apa Mas? Anu Mbak Tatin gento, eh anu wale. Wale. Wangun iki gento wangun ya Tin. Gento tak antel ndas. Jane lok. Piye? Wis. Wis. Kowe ning ngendas ke, kene ngendas ke wis. Ayo podo aku ro Mas Gading. Kanu delok anu kok ya Mas. Kita itu bicara delok apa ki lawane ya Mas Gading ya. Dadi nek lawane kira-kira kemantel ya diantel wae ngono lho maksudku.
Ya ora apa-apa aku wis kulino kok. Ha iya. Apa arep jajal di Balang Cempolo? Ya aja. Ya wis an. Urung anu andangan edan iki. Ketoke kok ngluwi iki. Yo yo kek anu dilegasi. Iki suminten cempluk gento. Piye ta? Cempluk dan gento. Gento karo cempluk. Lah iya. Ora ana sumintene. Iya sumintene, heeh. Yo. Yo. Duduk, duduk, duduk. Aku suka ngerti. Suka kono lho ngarep kaya lho. Kadon. Yuk cempluk. Kenapa? Kowe seko ngendi awan-awan melakui jen gowo buntelan iki seko ngendi ya? Aku ora nggawa apa-apa kok. Ya totok maneh iki nggo ngono lho. Totok maneh iki bahasa endi? Etok-etok ngono. Kowe seko ngendi? Aku ta? Iya. Aku seko dolan ning kancaku kono lho. Lho, lha kuwi nggawa apa buntelan kowe? Lah aku mau kok gawa buntelan barang kuwi? Ya koncoku kan lomo, jadi aku digawani panganan ngono lho. Lah kok ora ngejak konco? Ya aku dhewe-dhewe wani lho. Oh saiki nek bali. Saiki tak tekon. Lah kowe ngopo nang kene? Oh ya ngedang kowe. Eh? Ngedang kowe. Hah? Aku kowe-kowe tak piye? Ngedang kowe. Eh? Eh. Piye ta? Bahasamu ki piye? Ngadang kowe. Nah. Ngedak-ngedak apa ra dong? Ngedang. Ngadang. Ya sak karepku, ngedang ya kena ngadang yang kena. Krungone penonton ki gedang ngono. Oh ya ora. Ngah. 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 Dah. Gah aku meneh ketrucut kaya wingi. Aku ngene lho to. Piye? Aku arep liwat. Kowe sumingkira sekolah. Kowe nek arep liwat kene ayo bareng aku dasare aku nang kene ngenteni kowe. Lah ngapa aku bareng kowe lho aku. Mau tak parani kowe ora ana banjur. Eh, sik hop. Aku mau mangkat dhewe, bali aku ya dhewe. Loh aku ngadang, tak terke yu. Lah aku wani dhewe kok diterke ngapa? Aku semelang yen ono sing ganggu kowe. Sing ganggu aku ya kowe kuwi kok. Ya ora ganggu. Tak kandhani ya yu. Ngapa kaya men? Nadyan awake dhewe iki seduluran. Ora, oh, eh. Kosek-kosek. Eh, gendong iki ketok iki perot karo setruk e. Eh. Ayo nih setruk ngerasa ngopo-ngopo. Ya paling ngerat. Perot, perot. Perot, perot. Apa mengharap dadi gendol ditapu sih perot. Besok. Wes manut aku. Ya. Lu gue aja rudut nih. Aja. Rudut. Aja jangan ding. Aja sih sih. Aja aja. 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 Sok tukur aku. Oh. Eh tuku apa? Yo. Hey. Tak kandani yo. Nadia. Eh rasa ngono iki kaya kicot. Ai sik kowe kuwi. Eh. Kuwi lho, delok aja selo. Wih. Wis cocok nek perot. Tak kandhani yo yo. Apa? Aja nyedak-nyedak to. Wis to, ben kowe iki krungu. Yo, hoho piye? Aku tak ngomong jujur. Yo, ngomong apa? Nadian kowe iki sedulurku kepernah tuwa. Iya, aku Mbak Yumu. Ini kan orang gue kan ya. Ini aku tersenok karo kowe. Hah? Mbak rasa kemayu. Apa? Aku tersenok karo kowe. Genta! Hei! Aku ini siapa mu? Mbak Yuku, cempluk. Aku kok kowe jadi seneng karo aku ini? Loh? Iki mu nangin di? Ya nangkene, apa nangdengkul? Ya kita ini kowe nangkene. Soalnya nih jenengi Mbak Yu karo adik kira entok dadi. Soalnya rapopo. Rapopo ya, seraton metu wae. Weh. Weh. Maksudnya kata. Weh. Ini omong sih jelas. Kata-kata ini waton metu rasa nganggo patokan banget-banget menuh lho. Piye? Ora entok. Aku tur aku ya moh aku ora tresno karo kowe kok. Lho. Mergo kowe rungkulino. Ya moh. Yen to kowe nyawang aku pendak dino, pendak wektu, kowe mesti suwe-suwe tresno jararan tresno kuwi saka kulino. Ning aku saiki nyawang kowe wae arep mutnah. Tak tak
dai. Aja to, Tho, mbok eling aku ki mbakyumu, tidak boleh. Wek apa maneh arep tresno mbok karo liyane aku? Rak ya wong wedok nang ngene ya pirang-pirang. Hei. Hey. Kok malah rono-rono? Sik to ki ngrungokke tindingan. Kuning, kuning. Apa wi? Ayune wong. Rasa-rasa ngono-ngono kuwi. Kuning. Gelem ya, Yu? Mok. Ganti. Kuning ira. Ngesorke purata. Aku arep mlayu rono ana gadang karo Mas Janu iki arep piye? Wong kuning. Aman malah di mabur, mabur. Adine dewe. Aja ngono iki tata aku wedi lho. Nek jenenge wong terus nang mbok nganggo alus kok. Lah kowe tak alus iki tak tembake cara alus. Lah tanganmu arek nyek-nyekan ngono. Lho. Engko suwe-suwe kulino. Mah. Lelet dong. Dowang. Aja to. Ayu. Aja to. Wasare yo ing pangkon mam mi bener kok mbah sing nembang kowe ya iki bener ora iki mau lha kowe kerasa bener ora pawatan kleru aku. Kleru aku bingung sih yu. Mulane rasa nganggo ngono kuwi. Nek jenenge wong tresno iki kudu ati loro dadi siji. Nek ming tresno siji tok kuwi ra. Oh. Ning pangkon mami. Nah bener iki. Nduwurku manukku. Eh manuke sapa? Dawa. Wis ben. Paton metu ya. Hmm. Aja tatang. Aja nucuwo. Eh. Nucuwo mata. Nyucuk. Nucuk mata. Kok nucuwo? Iki suwe lali aku. Pancucuken sarap sawane wong kuning. Karaben gelis nendro. Ye. Gelem ya, Yu? Enggak mau. Sedih lo wae leganono aku. No, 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 no. Kembang. Bener lah. Kembang apa? Bener lah. Boh. Hmm. Kembang dodo. Kembang dodo apa? Kleru, meneh. Ya meneh, gunung kembari apa? Dot, dot. Seniman, senwati, kaya nengun. Aja ngono-ngono, kok eling. Kasusu, gonku kra, Ayo he. Janji sapa? Aja tata ora ngono ki ta. Kasih. Aja ta. Piye, Mas? Gembrobios lho aku. Jos. Engko ya. Kok rame jas jos jas jos. Engko ikine diketok 50%. Lho, aku malah diketok. Gelem ya, Yu? Iki sing njaluk sapa ta jane? Ora ngerti. Nyawer ora? Ampuh, tekono kae. Eh, Mas, nyawer ora, Mas? Ora ngerti. Waduh, lah iki piye? Piye nek ora jelas iki? Perjuangan. Demi Pak Sopir.
Mas Zahroni. Zahroni iki berarti sesuk sing mbayari dek nen. Oh ya ora mungkin mbayari. Lah ngapa? Mah jaluk sesuk wae. Eh Pak, aku dipikirke lho le fragmen iki wong ngobengke besek ngono ya kena lho. Ya ora bangetan pluk cempluk. Ya ngapa ta? Amu latsi rawa ra tanku watrasane ati ora ngono kuwi to are no. Aku tuh jijik sama kamu. Ojo banget-banget dikepiano wae aku wong lanang. Wong lanang ini wis nandang hardane kanep sane iso nekat lho yo. Lho, aku ya iso nekat. Sing nekat mengi sane kowe tok apa? Kowe nangkene. Kowe tok apa piye sing iso nekat? Hah? Kowe tok. He? Sing iso nekat mengi kowe tok apa piye? Glut glut glut. Glut iki saya apik iki. Kene Mas ditengahi. Emoh. Aduh. Kene rawani. Wong wedok iki nek nesu apik. Aduh. Nimas, aduh. Yai. Eh, kok kaya kodok? Timbang ono katresnanku nabar ngono kene aja ngono apa ora ora di disiki tenane kaya wis kaya tapir. Ya wis kaya kencik. Bener Mas. Iki tak rewangi menggeh-menggeh lho iki. Iki demi sapa? Demi dompetmu. Lah iya. Lah iya to. Lah kon demi sapa? Lah iya. Heeh, karo. Aku menggeh-menggeh mbok wis to. Emoh engko sikik. Diam di situ. Ya. Aku meneng wis engko, Mbah. Maksudnya kowe sik joget to lho. Ya wajah aku rasa seneng kok. Weh. Kok nobah. Yu. Apa? Gue ini nangkini mengijen tanpa ruang. Yora. Nadian tuh melayu sifat kuping. Gue mesti kecekel. Kidul segoro. Lor gunung. Wetan gunung. Kulon gunung. Gue tak cekel. Rasa dipraktekin nangkini. Tak pepet ke. Galengan. Apa tak? Sud. Ye. Sud. Bengok kaya apa ora bakal ning nek aku tega. Tangi-tangi kalungan bayu. Apa? Ora apa-apa. Op. Eh, awak dhewe kesel lho iki nang nguyu. Oh, anggepe. Nah. Napa? Cak cek. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.